Loh, monggo. Wah. Nuwun sewu niki wau. Dadi apa kok iso? Kok ana tamu tidak diundang bareng ta, Mas? Iku mau gawane kene lho. Niki wau gombloh maem kocar kacir pripun? Ono ing negara Penggung. Lho, wigati napa niki? Dadekake kawruan yen to iki lak Kraton Penggung lagi wae katon ing Prastawa. Nggih. Kula anggonmu suka parisuka kudu milik laras padha nggih. Aja nganti kowe sakatrene nampa duka saka ngarsane Sinuwun Prabu Damarwaya. Oke. Mula kang saka kuwi kowe bakal tak kanthi jaga katentreman ana ing negara Penggung. Ngoten. Nggih, kula ngantuk nalika semono wis udakara 20 taun. Nek kabar durung ana, malah kapara Bima Sili wis tembokane Pendhapati. Tak nampung marang Bima Sili. Monggo Kang Mas. Rektor Patih Bima Sili. Sabdo katimbalan Sinuwun. Kabar sanare keping ilange putra nalika semono. Sinuwun Prabu. Wingi dhateng lembaranipun sejarah ingkang sampun kawuri. Rikala sampun 2 taun ingkang sampun kapungkur. Nanging sedaya kelawuh pikantuk berkah mewah pangestu dalem ingkang putra saged badhar nanging wonten emanipun. Emane iki Rikala ingkang putra saged badhar boten ngertos sangkan paraning dumadi kadadak ingkang putra dipun bradat dhateng Prabu Gupala Sinuwun. Sangsaya Ndara. Amin. Amin. Sopo tetenane kuwi langsung Joko Bandung jeneng. Sopo Bandung. Di Ratu Damar Toyo. Yen kang sira kepengin mangerteni pengayoman oleh kraton Pengging Damarmaya. Ora ya penjangsun pribadi. Bapak Damarmaya. Yen Udakara Kanoman iki umure Udakara 20 taun. Lantaran kalian putra penjenengan Kang Mas. Mungkin kek menika putra penjenengan. Pokoke putraku nggih. Mama Condrowati. Mamah kuwi ayahe wis ora. Ayahe peminggat. Pandu. Kowe ngaku jawab. Yen panjenengan sun kalamulke sira ngakoni yen panjenengan sun kuwi salah sawijining wong tuamu. Kacekel kowe ngaku bapak marang panjenengan. Banjur sapa sing paring ngerti marang Gusti? Jare Mbah Dewa Narada Joko Bandung Bapak Damarmaya. Ibu Condrowati. Pengging Papan Gunung. Ngoten menika putra penjenengan Kang Mas. Rene nggih. Ampun aja kesusu ya. Kok rene. Lho kula niki dangu mboten Kowe iki ngomong. Pripun? kepengin ngembang apa? Ibu Condrowati. Nyuwun mimi. Lho. Bandung. Aku durung bisa napa marang Gusti. Nanging
iki ana syarat lan sarana. Ing kraton pengging lagi wae kasepeti mendung andhara. Kados pindhake Prabu Kupala saka ing Wonosobo. Kalamun kowe cilik bisa mendarat, gede bisa mateni. Esuk lan sore temekan Bali ana ing kraton pengging bakal tampa putra. Tak sakui Joko Bandung. Bisa ngalahke Prabu Kupala iku cetha putramu. Paman Dewa Cilik. Sabdo katibanan semua. Indai Jawa Bandung lapat terus kubu. Namun itu aku jauh pasti. Monggo Ratu. Aku wasa endi Kupala Prabu. Apa wigatine kowe goleki marang Prabu Kupala? Kupala Prabu kudu mati saka tangane Soeharto satenane. Bandung mati layu hari poso saiki aku Bandung Bondo Oso oi Kendel bondoan kowe mateni karo kakang bondolan bos. Bandung Bondo Oso jeneng Bandung Bondowoso apa karo sapa Bali kowe aku Prabu Kupala. kowe Prabu Yo. Kupala Aku piye Bandung? Kupala Prabu Piye? kowe kudu mati saka tangan Yo, Bandung Bandung. Kupala Prabu mati ana bocah wadon sapa jeneng kowe Aku Roro Jonggrang. ka pernah apa lawan Prabu Kupala Kadang dalem awas Prabu Kupala. Roro Jonggrang karepmu ngopo kowe maju ana sak tengahe peperangan Nuntut balas patine Kamas Prabu Kupala. ora nerimani patine sedulurmu Prabu Kupala Ora kleru. Roro Jonggrang kowe karo Bandung Bondowoso aja nganti sulaya perang Sangko karepake. gelem kowe dadi bojone Bandung Bondowoso Yo. Bandung Bondowoso. Roro Kalamun Jonggrang aku perang lawan kowe dulu pinaruane aku menang. Aku gelem ning aku duweni penjaluk. apa sing dadi penjalukmu Jonggrang Yen kowe bisa gawe aku sumur jerone pitung penjaga pitung pengawe, aku gelem dadi bojomu. ranti ning papan kene Jonggrang Bandung Bondowoso. sumur jerone pitung tegak pitung pengawe wis tak judanane Jonggrang coba
Bondowoso. Ojo kleru ing panonco. Ora kok ateges aku ngapusi kelawan kowe ora. Mong wae aku kepengin ngerti sepiro kabeh gayamu. Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang. Ora cukup kuwi. Yen pancen kowe tresno kanthi lain dadi kelawan aku sing duweni siji penjalan. Roro Jonggrang. Isih duwe siji penjahat. Apa kuwi Jonggrang? Kowe kudu bisa gawe akeh sewu candi cacahe wektune wong suwi aja kakenangan kunine jero. Ae, ana ora mbok. Sawangan Roro Jonggrang. Candi cacahe 1000 Jonggrang. Sewengi kudu dadi aja nganti konangan jago loro. Jonggrang. Waspadake Jonggrang. Candi 1000 wis tak yasake Jonggrang. Bandung Bondowoso. Ora ateges aku ora percaya kelawan kowe. Nanging aku kepengin ngitung cacahe candi kang wis gawe. Apa Yen ora percaya, hitungan Jonggrang. Antenono. 1, 2, 3, 170, 380, 580, Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang. Mongko sing tak karepake 1000 candi cacahe. Ning yo kene. Candi kang kegawe mung cacahe 999. Roro kowe Jonggrang. Candi jangkep 1000 Roro Jonggrang. Bandung Bondowoso. Aku ra goro ana pengarepanmu. Yen kira percaya hitungan dhewe candi kang wis kok yasake. Kowe ngapusi Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang. Bandung Bondowoso. Jangkepe candi 1000. Kowe Jonggrang. Roro Jonggrang. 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 Roro Jonggrang dadi patok kanggo pangeling-eling